Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarum akakainas alaya ngesingsun apane sholatan mulai maca selawat. Dadi wong niku sok sing nang dina kiamat paling cedhak karo Kanjeng Nabi, sing oleh syafaate Kanjeng Nabi paling dhisik ya wong sing nalika urip ki paling akeh maca selawat. Wong ahli maca selawat niku besok nang akhirat bakal oleh syafaate Kanjeng Nabi paling dhisik. Nek kula kelingan biyen kene iki ana wong jenenge Pak Bakri. Pak Bakri niku aslinipun tiyang Muntilan wong ngetos. Niku yo rabi tiyang mriki yo manggon teng mriki. Niku nalika sepuh-sepuh niki nate nanjang kali kula Mas Gai. Kenapa wae? Nek kula niki upamane tak maca selawat sedina niku paling mboten ping 100.000 angsal napa mboten. Ya ora kok ping 100.000 oleh kok angsal oleh. Nek angsal kula ajeng jungkung mulai sakniki saben dina kula niku anggenipun maca selawat aja nganti kurang saka ping 10.000. Niku nganti tekan mati kok nggih bener kene. Ora tau kurang 10.000 sedinane niku kulit maca selawat. Niki gak tekan matine mawon nggih ndirae paringi gampang. Ditunggoni wong pirang-pirang ki metune nyawa saka raga ora ana sing ngerti kok. Ini termasuk barokah lek maca iku gek nang dunyane. Niku kula wong ngerteni dhewe wong riyambake sanjang kali kula. Pak Bakri. Omahe ke pojok kidul kono kae. Anake wis do mati saiki garek mbah pira. Anake sing jawure iki garek sing cah wedok kok. Sing lanang do mati. Iki ana urip siji calanang manggon nang tempuran. Jenenge Jazuli. Iku kula winginane kek pengajian kono ketemu kok jawure kowe ya Kang nggih tasih. Isih melu ngaji kali kula niku. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man sabane wong salat kang maca selawat sapa man ala yang sing salat mongko maca selawat ale iman sapa malaikatu mata maslak nilang iman ku yusoli maca selawat man ala yang sing sun wal yuqallil mongko nyitik noman inda dalikana likane mengkono ali kathirata kena sapa man. Dadi Kanjeng Nabi le dawuh sapa nge maca selawat karo ingsun mongko malaikat tansah nyuwunke rahmat maring wong iku. Nek lek maca selawat sithik ya malaikat lek nyuwunke rahmat ya sithik, nek lek maca selawat mau ping akeh malaikat lek nyuwunke rahmat ya ping akeh. Mula Kanjeng Nabi awes kono kuwi garek milah sithik pas akeh. Kanjeng Nabi iki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam bi asbil mar'i milang melang wong suci wal bukhli saking medit an udkara ento den tutur ingsun dasa diman ning wala yusoli ora gelem maca selawat man Allah ya ngaji ingsun. Dadi nek ana wong asmane Kanjeng Nabi disebut upamane tak contohke. Wong asmane Kanjeng Nabi ki jumlahe ana 200 sih Kang. Asmane Kanjeng Nabi nu wonten 200. Niku nek asman disebut kok wong sing krungu ya ora gelem muni Allahumma sholli ala Muhammad. Iki karo Kanjeng Nabi wong niku dianggep wong medhit. Padane nggih tak contohke. Kula nyebut panjenengane Kanjeng Nabi Muhammad ngoten ning sampean ora do muni Allahumma sholli ala Muhammad ora muni sallallahu alaihi ngono kuwi sampean karo Kanjeng Nabi dianggep wong medhit lho. Wong krungu asmane Kanjeng Nabi disebut ning dhewe ora gelem maca. Dimulane kula sampean iki mbok gek nang sawah ngono krungu asmane Kanjeng Nabi disebut ya teko ora ketung dhewe teko Allahumma sholli ala Muhammad. Wa qala sallallahu alaihi wasallam aktiru padha ngekeh-kehno sira kabeh as-sholata ing maca selawat alayya ing atse ingsun Kanjeng Nabi yaumal jumati ing dalem dina Jumat. Dadi nek dina Jumat iku kula sampean kon ngakeh maca selawat iku sing dawuh Kanjeng Nabi. Amang mengko bengi lak malam Jumat to kan.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam man sapane wong salat kang maca lamat alam yang sing sunin umati marratan ma'idatan sepisan kutibat dan tulis lawat teman opat wacanatin 10 batasan kamu ayatin lepuran man asul sayatin 10 kealan. Dadi kula sampean kuwi nek maca selawat karo Kanjeng Nabi sepisan niku karo Gusti Allah menurut ndikane Kanjeng Nabi diparingi kebagusan 10 kebagusan lan dilebur keluputane 10 keluputan. Kuwi nek lek maca selawat sepisan. Wa qala zaman kala ngucapan khina yasma'u kuman al-adzan wal iqamah Allahumma rabb hadhihi da'watin nafi'ah was salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilah wal fadilah wa ba'athu maqam mahmud alladhi wa'ata halat mongko manjing lahu maring man apa syafaati sunnah mal kiamati besok dinane kiamat. Dadi kula sampean nek ana adzan krungu wong adzan niku kon nirokke lho nggih. Kowe nek wis rampung lek adzan kula sampean iki kon ndonga Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah sakhi. Niku Kanjeng Nabi ndikane sapa wonge angger krungu adzan rampung adzan kok gelem ndonga niki wong iki besok nang dina kiamat wajib oleh syafaatku. Jadi wajib oleh syafaat Kanjeng Nabi niku besok nang dina kiamat. Nek sakniki niki angger kula sampean krungu wong adzan syukur gelem nirokke terus rampung adzan ndonga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man sapane wong salat maca salat man ale yang singsun fi kitabin ing dalam kitab lam tajal ora kingsir sebal malaikatu tusolli maca salat malaikat siman mata maslak ini alang kang apa ismi jenengsun bidalikal kitab dalam kono kitab. Dadi nek sampean duwe kitab kok ditulisi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ditulisi dhewe. Niku selagine tulisan nang kitab niku ora ilang, malaikat tetep lek njaluke ngapura sampean sak teruse. Mula kitab, buku, barang kuwi timbang ditulisi I love you. Anu apa ditulisi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad nek nom-nom wong buku tulisi I love you. I love you ki apa to maknane aku jan ngerti iki. Terus gambare gambar godhong waru ya kan. Wah, tulisi I love you. Niku ora utama. Dadi sing utama malah nek ndek buku ndek anu niku ditulisi selawat Allahumma sholli ala sayyidina. Iki selagine tulisan selawat niku ijeh tememplek nang buku niku sampean tetep karo malaikat disuwunke ngapura dosane, disuwunke rahmat maring Gusti Allah. Nek ditulisi I love you mbah aku ora ngerti. Malaikate mbah gelem njaluke ngapura apa ora ngerti ra dong. Maqala lan ngendika sapa Abu Sulaiman Ad-Darani man sapane wong arep tangarep manayas njaluk man Allah aja man wal yaksir mengko yuksir ngekeke noman minas sholati maca selawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam sumayas alun njaluk man Allah aja man wal yaktim lan mungkasan man bisolati kan maca selawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam fa inna Allah yaqbalu sholataini nrimo salat loro wa iku akramule mulya min ayat tinggal man penang mantarane selawat loro. Waruya anu salaman uqala man sholla alayya yaumal jum'ah sapa sing maca selawat marang ingsun nang dina Jumat le maca mi'ata marratin 100 ambalan kufirat di ngapura lau kedampuati atu samani nacanatan keluputane 80 tahun. Dadi nek dina Jumat niku kula sampean kok gelem maca selawat ping 100 niku dosa kula sampean sing 80 tahun sing wis kliwat niku di ngapura kabeh karo Allah. Ha nek sampean umure urung ana 80 tahun upamane umur 40 tahun dina Jumat kok maca selawat ping 100
niki di ngapura dosane 80 tahun sing kliwat. Ha iki gak umure gak 40 dadi sing 40 tahun turane iki ge ngapura dosane bapak numbuk. Jadi mulane nek dina Jumat kok ora gelem ngokake maca selawat, sampean ki sok nang kono tuna. Tenan niku. Nek dina Jumat ki ya diperloke lah. Maca selawat ya syukur aja mung ping 100. Genepi 1000 ngono. Nek nganti ping 1000 lek maca selawat saben malam dina Jumat atau malam Jumat aja ping 1000 ngendikane Kanjeng Nabi wajabat laul jannah. Wong ki sok mati nang akhirat wajib mlebu swarga. Nek ora maca selawat niku nek malam Jumat imane. Nggo sareng-sareng iki malam Jumat do maca tahlil. Nggih. Pisan panjenengan duwe niat kangge ngirim ahli keluarga panjenengan. Nek bapak ibu sampun seda ya diniati kanggo ngirim bapak ibu panjenengan. Jan mbah-mbahne lan kula-kula. Kejawi niku ugi kula nyuwun dhateng panjenengan daya dinten menika kleres dinten gangsal tahun wafatipun bojo kula. Nika kaya-kaya matine niku tanggal 3 poso. Rampung poso lebar buka. Terus sanjang kula obah kula dinteni tak jamaah. Ayo sekono tak anteni nang kulah. Mlebu kulah niku ora metu-metu tak anteni, tak tileki nang kulah niku malah sujud nang kulah niku. Tak tabok-tabok pemumet pokok malah jengking niku mendel mawon bareng tak glebake niku tak dileki pun mati niku. Dadi lek mati itu sujud. Niku pas malam tanggal sekawan bulan Ramadan. Terus dumugi dinten nika genep gangsal taun niku. Mila ugi kula nyuwun ikhlasipun penggalih mangke waosan tahlil kakhususaken dhateng almarhumah bojo kula. Atur nggih, Jawa panjenengan niat kanggo Bapak Ibu lan para rawuh matur bab halal bihalal. Halal bihalal ki apa to sakjane? Nek delok bahasane ngono kaya-kaya bahasa Arab. Nek bahasa Arab ora kena diterkib. Halalun bihalalun ki njur terkibe dadi apa iki ora iso. Nek bahasa Indonesia ya dudu. Wong Indonesia ki ora ana tembung halal. Sing ana tembung halal ki Arab. Tak teliti. Halal bihalal niku asline bahasa Arab ning di Indonesiaake. Dadi kathah bahasa Arab sing di Indonesiaake. Kaya tembung sate. Sate niku bahasa Arab. Asline satun. Maknane wedhus. Ning nang Indonesia dadi muni sate. Terus sampeyan, mula ana sate iwak wedhus, ana sate iwak pitik. Lah ngono to, Kang? Niki bahasa Arab ning di Indonesia. Termasuk halal bihalal. Niki nggih bahasa Arab ning di Indonesia ke. Dene maksude halal bihalal niku ya kuwi ngapuran-ngapuranan. Kula njaluk ngapura karo panjenengan maringake pangapura dhateng kula. Akhire wis padha sah ora ndek luput niku nak artine halal bihalal ngoten niku. Lah nek ndelok hadise Kanjeng Nabi halal bihalal niku sakjane ora kudu nang wulan Syawal, Kang. Hadise Kanjeng Nabi ndikaaken mangkana lahu madlamatun li akhihi falyasta'illa minhul yaum. Sapa wonge duwe keluputan karo sepadha-padha mongko enggal njaluk ngapura nang wektu iku uga. Dadi upamane kula karo sampean, kula gadah luput karo sampean gek wulan mulut. Mergo nyolong tegesane sampean upamane. Niki kudune le halal bihalal ya nang wektu niku wulan mulut. Ora kok dundur nang wulan Syawal mboten. Niku nek ndelok hadise Kanjeng Nabi.
ning dene anane sakniki niki nang Indonesia halal bihalal dianake nang wulan Syawal niki ingkang ngawontenaken pertama niki nggih ulama-ulama sepuh Indonesia. Lebar salat Id ujung iki sing ana ming nang Indonesia, Kang. Teng Mekah ngrika mboten wonten kok. Bar salat Id ujung mboten wonten. Ora ngedel tileki rono. Ya. Teng negari-negari sana sih ora ana lebar salat Id ujung sing ana ming nang Indonesia. Sebab memang kang damel acara halal bihalal ujung iku ulama-ulama sepuh Indonesia. Pertimbanganipun ngaten lho, Pak. Ulama Indonesia menika mirsani hadise Kanjeng Nabi. Nabi dawuh, "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Sapa wonge poso wulan Ramadan atine ikhlas kanthi krana Allah mongko rampung le poso wong iku dosane di ngapura kabeh karo Gusti widosa sing karo Gusti Allah. Lah mula ulama sepuh duwe pertimbangan ha iki poso Ramadan iki sing di ngapura dosa lan luput sing karo Allah. Nek dosa lan luput karo padha-padha nganggo nindakake wulan Ramadan durung iso rampung. Leres napa mboten? Tak contohke upamane wulan Ruah, kula nyolong sandale sampean. Sampean ngerti nek sing nyolong sandal kula. Terus kula poso. Rampung le poso ndak kira-kira sampean ya wis ngapura lek sandale tak colong. Dereng to? Malah pas bodo tanggoi sampean ya weruh. Kiai nek ora waras ngene. Sandal nyolong ya dinggolan iki. Mula nek luput karo sepadha-padha ulama Indonesia lajeng damel tata cara lebar salat Id iki do nindakake silatur ujung-ujungan. Niki sing ana teng Indonesia. Sing enom sowan nanggon sing sepuh. Liya wektu sing sepuh rawuh nanggon sing nom niku ulama Indonesia ingkang ngawontenaken ngaten menika. Mula kula sampean niku monggo niki tindakane ingkang sae niki diteruske. Wong silaturahim niku Kanjeng Nabi le nganjurke mempeng banget lho, Kang. Estu ngantos dawuhipun silu arhamakum walau bisalam. Kowe kabeh padha nepung maring sedulurmu, senajan nepung ki nganggo uluk salam utawa nganggo kirim salam. Dados Kanjeng Nabi nganjuraken sanget dhateng silaturahim menika. Malah kula manggihaken hadis ana sedawuhe Kanjeng Nabi sing nyangkut bab silaturahim niku rupane kaya iming-iming. Man aroda ayyub satolahu fi rizqihi wa ayyung sa'afi asarihi falyasil rohimah. Sing cara Jawane sapa wonge sing kepengin rejekine dijembarke. Kira-kira sampeyan kepengin napa mboten yu? Rejekine kepengin jembar apa rubek? Jembar ya, Kang. Mula Kanjeng Nabi le dawuh sapa wonge sing kepengin dijembarke rejekine, dipanjangke umure. Kira-kira wong ki do kepengin panjang umur apa kepengin gelis mati? Panjang umur ya. Kula niki nganti tekan semriki urung tau krungu kok ana wong ndonga kok ya Allah Gusti, muga-muga kula kere gelek mati ngono ora ana kok. Wong ndonga ya kaya ya Allah Gusti, mugi-mugi paring ana panjang umur jembar. Leres mboten? Lah mula Kanjeng Nabi dawuh, nek sampean kepengin dijembarke rejekine, kepengin dipanjangke umure, mongko do nindakno silatur. Niku hadis niki nek dimaknani cara bodhon-bodhon jan masuk akal kok, Kang. Acara bodhon-bodhon pripun? Wong kuwi
mbok mlarato kaya ngopo, ora duwe pangan apa-apa, anggere gelem medhayoh ora kelakon kaliren. Ayo. Ora ngandel jajalo. Sampeyan ora ndek apa-apa. Ning gelem medhayoh nang kene. Nang kene ora sugih ngaleh. Engko kira-kira ngolah ngaleh iki ndak ya kabeh ora do nyuka. Niku cara bodhon-bodhon. Dadi wong anggere kepengin dijembarke rezekine kon silaturahim. Lan kula gadah keyakinan wong gelem silaturahim bakal dipanjangke umure. Sebab napa? Wong ki selagine isih iso medhayoh sakjege ora kelakon mati. Ngandel ora Kang? Lho iki Kanjeng Nabi niku lek dawuh jan tepat sanget. Mila monggo anane silaturahim menika dipun lestarekaken. Supados kula panjenengan diparingi panjang umure jembar Allahumma amin. Kula ningali tiang-tiang sak mangke wis alhamdulillah nek dina bodho wis do gelem nindakake ujung. Nggih. Nek nggen kula Kang, kula jeh rada kecewa. Cah nom-nom nggen kula niku lho. Do nindakake ujung ning ora nggoni tata tertib. Mongko sing jenenge ujung kuwi kudu nggoni tata tertib bisane sampurna. Ning lare nem-nem nggen kula mboten. Lah tertibe wong ujung niku pripun? Tertibe wong ujung niku nisbate anak. Niku nek dina bodho aja ujung rono-rono dhisik, namun bapak mbokne isih urip, sing kudu diujungi iki bapak lan mbokne. Paham napa mboten? Ning lare nggen kula mboten kok, Kang. Bapak mbokne ora diujungi malah sing didikik-dikik lek ujung karo kethek nang gembira loka. Nek kene insyaallah ora ya. Ora beda. Nggih nggih. Karo wong tuane ora ujung. Mengko niku nek cara tertibe wong ujongne nek anak iki sing kudu dijaluki ngapura. Dhisik iki bapak lan ibune. Lah terus nek wong wedok sing duwe bojo yu dina bodho ki wong wedok sing duwe bojo sing pertama kudu dijaluki ngapura bojomu. Ngono lho. Sebabnya napa Kanjeng Nabi dawuh? Ridallah biridul waliden. Gusti Allah ki arep ridho karo menungso iki kapan menungso iki diridani karo bapak mbokne. Leres? Njur nek bojo wedok kudu njaluk ngapura karo bojo lanang sing pertama, mergo Kanjeng Nabi dawuh ridho rabbi biridul zauji. Ridane Allah maring wong wedok sing duwe bojo kapan wong wedok niku diridani karo bojone. Ngibadah mempeng wong wedok kuwi nek bojone ora ridho ora iso mlebu swarga ngono lho Tun. Ah kandhanane angel temen. Ah mboten. Lha kula wani ngandani ngeten iki wong kula nggih gaweane cok ngandani anak bojo kula mbiyen kok. Kayak bojo kula isih urip. Iku angger arek bodho kurang 2 dina. Niku lak anak bojo tak kumpulke kabeh. Anak-anak kula tak omongi nang no, kowe kabeh 2 dina kas arep ketekan bodho. Sesuk nek bodho nek kowe nindakake ujung ora kena rono-rono. Sing kok ujungi pertama kudu bapak karo ibu, ya. Anak kula nggih, Mbah. Terus bojo kula ya tak kandhani, kuwi ibune, nggih. Kowe iki sesuk dina bodho ora kena ujung rono-rono. Mara tuwa barang nomor 16. Sing kudu kok ujungi pertama dina bodho ki mamas aku ya. Wah niku tekan bodho dileksanake tenan Kang. Jaman kula nggih wonten. Nek ujung karo bapak biyung kula niku sadurunge salat. Jaman kula bapak biyung kula sing angger salat subuh nampung bapak sampun mandhap terus lenggah kursi terus nyedak salaman karo bapak karo ngapura karo bapak iso matur ngono Pak ngaturaken sedaya lepan nyuwun pangapunten ya padha-padha ya
bapak milih oke lupute kowe sing gedhe ngapurane iki lan nyuwun tambah pendonga Pak muga-muga pinaringan panjang umur ingkang barokah pinaringan rezeki kang jembar yo tak donga-dongake muga-muga panjang umur berkah rezekine bojomu barang bola-bali mana ini bapak nek doae ngoten niku jumlahe tekan akhire kesempatan kok bojo kula niku malah ping 12 kok masyaallah jadi doae wong tuwa mandi tenan. Ani mangke nampun ujung karo bapak nampun terus ngadeg ujung karo dia karo simbro. Wah nek ujung karo biung niku paling abot. Kula niku bola-bali anggere dina bodo ujung karo biung kula niku ora iso matur. Angger salaman mek iso muni bu ngono ki tok wis nangis. Boten saged ngucap apa-apa. Begitu nyebut bu nangis. Sebabkan hati kula niki duwe pikiran penemu ayo ya aku ki anak lenger kasake biung kuwi suwe banget nganti tekan semene gedene tuwa ora iso males apa-apa niku pikir kula kira-kira nek anake lenger kasake mbok nemen apa betul angan-angan kula niki biyen kalau si mbok ini digembol niku sangang sasi awan bumi ora tau gembletak lho Kang. Kula wis sawo foto. Kula wis sampeyan. Mandang mangsane arep nglahirke 1000 loro. Sing ngrasake mung biung tok. Bapak urane wani loro. Ayo. Ngandel ora. Niki nek dadi nek bodho udah karo wong tuwa wedok niku nangis mergane niku. Masyaallah. Kaya ngono bekasan. Nalika bayi cenger pendak esuk sore didusi leres rampung ngedusi diturokke nang sikile mbokne selonjor ndase nang kono sikile nang kene ditapeli diwedhaki dibarut nggih napa mboten kadang-kadang urung rampung le mbarut nguyoi kuwi sing duyoi lakang lorone mbokne nganti tekan tuwa urung iso males kuwi. Nek bayi lanang apa nek bayi wedok mono ora patekno lepas. Lek nguyoi men teko nang lakang, nek lanang kaya kowe kuwi Don. Kadang-kadang nek nguyah nyemprot tekan rai kok. Nggih no nggih. Ha ngono ki urung iso males. Apa meneh kok males? Tawa wae urung tau kula niku nganti biung kula mati. Tawa pripun Bu? Gandeng kula mbiyen gek cilik. Wis bola-bali nguyoi ngisingi lakang lorone ibu sakniki kula pun gedhe tuwa monggo ibu nek arek ngersake nguyuh po ngising teng lakang kula kira-kira wis ana anak sing gelem tawa ngono kuwi wis ana adine kok bodo-bodo kok ora gelem njaluk ngapura pancen edan kok kowe niki nek digawe sing saknemene dadi mula dianjurake kula sampeyan ki nek halal bihalal nganggonana tata tertib. Insyaallah nek lek kula sampeyan nindakake ujung halal bihalal iki nganggoni tata tertib bakal pikantuk ganjaran ingkang langkung agung. Contoh sing kirang cetha. Kanthi poso dosane wis di ngapura kabeh karo Gusti. Kanthi halal bihalal njaluk ngapura karo wong tuwa karo tanak bulu tangga teparo wis oleh pengapura kabeh. Berarti kula sampeyan iki lahir batin wis ora duwe dosa. Nggih napa nggih? Kok mati tangan wektu iku insyaallah dadi golongane wong ahli swarga. Allahumma mula sakniki monggo kula ngemutaken dhateng wong wedok-wedok sing pelgek bodho rung njaluk ngapura karo bojone. Iki engko bali terus njaluk ngapura ya yu. Wong ana kok iki sing urung njaluk ngapura karo bojone. Aku ngerti kok. Kecoba nek bojone wis mati ngono ora mang diujungi. Bojo sing wis mati kuwi ora semang diujungi cukup dikirim-kirimi. Kirimi Fatihah, kirimi tahlil, ya. Wong tua sing wis mati ora mang diujungi. Dikirimi Fatihah, dikirim tahlil. Cok tahlilke ora yu bojomu. Nek ngirimi bojo sing mati diwacake tahlil, diwacake surat Fatihah,
diwacake Al-Qur'an iku sak lebare maca tahlil, maca ayat Qur'an kudu dianani donga kirim. Ya, bab nek ora dianani donga kirim ora tekan, Kang. Kula sampean nahlilke bapakne mbokne. Nek wis rampung niki dianani donga kirim. Donga kirim ki ora kudu cara Arab. Ora tayang cara Arab kok. Sing cara Arab kok sing diwaca Pak Kaum kae. Tahu krungu sampean. Do nyadran kan sing imami tahlil kaume to. Wah, rampung le tahlil ndonga. Allahumma balligh waj'al wa awsil wa taqabbal misla sawabi makono. Dawa banget. Mandang wis rampung tak takoni Kang Lun, kowe ngerti maknane lek ndonga mboten. Oleh ndonga mlipit ngono kok ora ngerti karepe jajal. Iki kaume nggon aku. Kaume nggon sapa? Lah mula nek cara kula timbang donga cara Arab ora ngerti karepe atau ora iso, kuwi nek arep kirim ki nganggo cara Jawa wae sing gampang. Bar rampung tahlil, rampung maca Quran, diangkat tangane Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah Gusti, anggen kula maca Yasin, anggen kula maca tahlil, mugi ganjaranipun yen paringaken dhateng bapak biyung kula ingkang sampun sami bangka. Ngene ya. Wah, niku wis tekan kono. Iki nek wong anak ngirim karo wong tuane. Paham mboten? Kira-kira iso apa ora Kang lek ngono kuwi? Iso. Lah nek wong wedok sing ngirim bojone ya ngono yu. Ya Allah Gusti, anggen kula maca tahlil, anggen kula maca Yasin, mugi ganjaranipun yen paringaken dhateng almarhum bojo kula Kang Jono. Ha upama jenenge Jono. Oh niki wong tuwa bojo sing dikirim ngoten niku masyaallah nang alam kubur bungae tan kira-kira. Sing wong tuwa dikirim karo anake alhamdulillah Gusti. Anak-anak kula panjenengan dadosaken laring kang bektos dhateng tiyang sepuh. Kula sampun pejah tasih sama ngintun. Mugi anak kula panjenengan paring ana panjang umur iki. Iki bapakne lek ndongake ngono ki lho Kang. Ning mong ya ana. Bapakne mati ngantekan seprene urung tau nahlilke. Mongko sawahe dipek dhewe. Wah, jan anak edan iku ngono kuwi. Ya, paham mboten? Wong wedok sing bojone mati ya ngono yu. Bojo sampean wis mati dikirim bungae tan kira-kira. Bojo sing dikirim saking bungae matur karo Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti. Kula dipun paringi bojo dening panjenengan ingkang sanget bektos dhateng kula. Ngantos kula sampun pejah nyatanipun bojo kula tasih bektosi kula. Mila kanthi remen kula dhateng bojo kula Gusti, mugi ya bojo kula enggal penyan susulaken kula menika. Ya. Alhamdulillah. Lho niki perlune halal bihalali ben iso ngerti ngono lho. Aja menteko bola-bali ngaji halal bihalal ning ora ngerti prakteke. Ndak bodoh ora gelem njaluk ngapura karo bapakne mbokne. Sing wong wedok ora gelem njaluk ngapura karo bojone, kuwi jenenge ngaji halal bihalal ora oleh ilmu sing manfaat. Paham? Paham? Mila sami menika monggo. Wontenipun halal bihalal perlu kita lestarekaken kanthi manut petunjuk-petunjukipun para ulama supaya angin kita nindakaken rupane halal bihalal iki oleh ganjaran saka ngersane Gusti Allahumma. Dadi senengane ujung, jenengane mertamu niki kegolongke golongane silatur. Kanjeng Nabi menika le dawuh silu arhamakum aksiru minal ikhwan fakin nalikul mu'minin syafaatan yaumal qiyamah. Kowe kabeh nang donya iki padha ngokeh-okehno golek sedulur, padha ngokeh-okehno golek kanca, sebab kabeh kanca iku mengko nang akhirat bakal paring syafaat. Dadi wong nek nang donya sedulure akeh
benjang sing akhirat sing nyafaati kathah. Nek nang donya iki ra ndek sedulur, sampean nang kono kere ora ono sing nyafaati. Lho niki dawuhe Kanjeng Nabi, aksiru minal ikhwan. Mula monggo awake dhewe pupung ceh wulan Sawal khususe anane ujung dipun lajengaken. Ki nambahi pasedu aja nganti kula sampean kok dadi wong urip kok medhot sedulur. Aja tenan, Kang. Medhot sedulur niku resikone abot. Kanjeng Nabi sampun dawuh, ingsun besok nang dina kiamat ora bakal paring syafaat karo sapa wae umatku sing nglakoni medhot sedulur. Ngibadah kaya ngapa nek medhot sedulur benjang teng dina kiamat Kanjeng Nabi mboten kersa nyafaat. Niki abote wong medhot sedulur. Kan kadang-kadang medhot sedulur ki terjadi ya Kang ya. Besanan ora sida dadi medhot sedulur. Terus tembunge ya ora sida ya ora apa-apa. Wong wedok akeh. Wis pokoke aku karo kowe krana lek besanan ora sida wis pokoke rujak sentul. Kowe ngalor aku tak ngidul. Wis duluan wis cukup semene dadi godhong ora arep nyuwek, dadi kayu ora arep noklek. Dadi banyu ora arep nyawuk. Iki namine medhot sedulur. Nggih napa nggih? Ah niku kaya ngono resikone abot. Sok nang akhirat Kanjeng Nabi ora kersa paring syafaat. Malah kula nate buka kitab ana cerita nang negari cedhake Arab mriku niku ana wong sedulur kakak beradik kandung. Ah niku mbuh apa perkarane mandang wong tuane wis mati kabeh, bapak mbokne niki kok terjadi medhot sedulur. Sing enom adine niku sanjang karo kakange. Kang, mulai dina iki sampean aja ngaku nek aku iki adimu. Aku ya tak ora ngaku nek sampean iki kakangku. Aku tak lunga saka desa kene kuwi kabeh tinggalane bapak simbok kok PN kowe kabeh. Aku tak ora njaluk. Niki akhire lunga. Nang Mekah. Pindah wonten Mekah. Mapane cedhak karo Masjidil Haram. Lah sareng sampun dugi Mekah. Niku ngibadahi masyaallah. Lelakone dadi apik banget. Setiap salat fardu 5 wektu niku mesti jamaah nang Masjidil Haram. Ora tau ora jamaah. Salat duha ora tau godang. Salat tahajud ora tau godang. Qobliyah ba'diyah ora tau godang. Deres Quran ki saben seminggu katam sepisan. Saya niku. Lan dhewe iki seneng ulun karo wong. Kantos tangga tepalih niku saking apike akhlake piyambake lan saking temene tangga teparune niku nek arep lelungan kok nginep niku kadang-kadang nintipke kunci lawan niku teng piyambake. Iki dhewe aku tak nitip kunci lawan agar lunga ora bali niku lha ulung kewan-kewan telebokke. Ora men tangga teparo sing padha. Apa yakin nek dhewe iku wong temen nganti bakul-bakul pasar niku cuma ado-ado niku nggih percaya nek tiyang niku pancen temen lan sae sanget seneng tetunggu. Kan iki sunggal wekdal ana bakul pasar wong Masjidil Haram niku wong swarga. Dodol niku bila arep dodol diparingi waris nganti sore dagangan sing didolki entek kabeh. Diitung badine kathah. Tekan sore iki nggo dhuwit akeh. Gambaripun badhe wangsul mikir, aku arep bali sore monggo omahku adoh. Ora ana kendaraan kudu mlaku, monggo kek nggo dhuwit semene akeh. Iki nek tak gawa engko nek dicegat wong nang dalan dijaluk aku ya bakal kelangan. Pikir-pikir
Jadi aku tak bali, sak durunge bali duit kita titipnya wong kae wae sing temen. Akhiripun tiyang menika dugi teng tiyang niki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Upamane jenenge Pak Dula, Kang Dula, nggih. Kula badhe nyuwun tulung dhateng panjenengan. Pripun? Niki kula lak griyane tebih. Bakul dodol teng mriki niki paringi laris. Lah niki pikantuk badhe ingkang kathah. Lah niki kula ajeng wangsul niku kok was-was mangke nek kula bali cegat wong nang dalan duwite ni jaluk wong kula dadi ora duwe mula sakniki badhe kula titipaken panjenengan sumben tiya dina kula pendhet. Oh nggih mriki ditampa. Yange wangsul. Mandang wis 3 dina parani arep dijikuk duwite sing ditipke niku. Tekan omah kono uluk salam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing metu wong wedok. Bojone. Terus ditakoni, "Wonten perlu napa Mas sampean tindak mriki?" Kula niki Mbak Yu badhe mendhet arta ingkang kula titipaken dhateng garwa panjenengan. Keranten artane badhe kula ginakaken kagem kulaan. Bojone jawab, "Bojo kula niku pun pejah." "Kapan niku?" "Kala wingi." Mongko pejahe dadak mboten sakit. Lan mboten nilar wasiat napa-napa. Dados nek sampean titip dhuwit teng bojo kula niku tasih teh mboten kula mboten ngertos wong bojo kula nggih mboten nyanjangi napa-napa. Nek sampean kok ngoyak-oyak kula kajeng mendhet dhuwite kula mboten sanggup wong kula mboten dipasrahi. Ha iki sing titip dhuwit lak judeg. Wah priye ya. Arek tak oyak-oyak wong panjenengan ora wasiat. Ya wis lah aku tak pamit bae. Mbak Yu nggih ngaten rumiyin kula tak nyuwun pamit. Oh nggih. Bali. Bali iki mampir nang Masjidil Haram. Tekan Masjidil Haram pas gek ana kiai mulang ngaji. Teng Masjidil Haram niku nek ana pengajian kiyaine jagong kursi ngeten iki. Terus sing wong ngrungokke do ngubengi. Iku teng Masjidil Haram. Tekan sepriki Kang. Nek ora ngandel rono kandhane kok nguyang-guyu. Teng Masjidil Haram niku ngoten niku. Ha niku terus tiyang niku pas ana Mbah Kyai mulang ngaji niku melu ngaji. Bar rampung ngaji, tiyang niki nyedak karo Mbah Kyai badhe matur. Napa nang? Badhe nyuwun barokah. Barokah apa? Kula menika nitipaken dhuwit dhateng sedherek. Sinareng badhe kula pendhet, sederekna sampun pejah. Mongko mboten nilar wasiat dhateng keluarga. Sehingga anak bojone mboten wonten ingkang ngertos. Lah niki kula nyuwun berkahipun Mbah Kyai, sagedipun dhuwit kula niku wangsul niku kados pundi Mbah Kyai? Mbah Kyai terus mendel ngendika. Ya ngene wae ya nang ya nggih. Nek kowe takon mujahadah gelem, nggih nderek Mbah Kyai. Nek gelem, kowe takon mujahadah 3 bengi. Maca iki nganti 3 bengi. Engko nek wis malam terakhir, malam 3 bengine rampung lehmu mujahadah, engko pas jam 3 bengi kowe teko nang sumur Zam-Zam. Mangklung nang sumur Zam-Zam, engko wong sing mbok titipi dhuwit ki jenenge sapa kok undangan. Kuwi ngene, wong iku nek nang alam kubure diparingi kenikmatane Allah, iku diikhtiari nganggo mujahadah ngene terus diundang saka sumur Zam-Zam, iku biasane cok semaur. Engko nek diundang semaur takokke dhuwitmu sithik. Nggih, Mbah Kyai. Tenan. Dilakoni 3 bengi mujahadah terakhir jam 3 bengi teko nang sumur Zam-Zam mangklung diundang Pak Dula bola bali ora ana jawaban apa nganti subuh ditunggu mboten wonten jawaban. Tiyang niki terus wangsul dateng Masjidil Haram mirengaken pengajiane Mbah Kyai malih rampung pengajian matur Mbah Kyai napa dawuh panjenengan sampun kula lampahi. Wau dalu niku malam ingkang terakhir
kula sampun dumugi wonten ing sumur Zam-Zam lan tiyang kang kula titipi duwene sampun kula undang namung boten wonten jawaban menapa-menapa Mbah Kyai. Mbah Kyai terus ngendika, ndak dheweke nang alam kubur iki disiksa karo Gusti Allah ya nang nyemangkaaken Mbah Kyai kawula mboten mangertos. Wis ngene wae nggih. Kowe nek baleni mujahadah meneh sing wingi kok waca gelem derek Mbah Kyai. Wis ki balenono meneh lek mujahadah wingi 3 bengi. Ning mengko malam terakhir nek wis rampung mujahadah kowe ora teko nang sumur Zam-Zam ning teko nang sumur Burhut. Mun wis tekan sumur Burhut wong sing mbok titipi dhuwit ki jenenge sapa dundang. Niki adate wong iku nek nang alam kubure disiksa karo Allah, dimujadahi ngene iki, terus diundang saka sumur Burhut, iki cok semaur. Oh nggih Mbah Kyai. Lakon malam terakhir jam 3 bengi rampung mujadah terus nang sumur Burhut. Mangklung nang sumur Burhut diundang Pak Dola ngopo? Gek diundang sepian semaur. Ki ambake oleh jawaban ngoten niku malah grogi. Ora nakoke duwite sing dititipke ning krana kelingan ngendikane Mbah Kyai. Wong ki nek nang alam kubure disiksa iki diundang saka sumur Burhut cok semaur. Ha niki malah ditakoke priye Pak Dola sampean mati nang alam kubure priye? Wah, aku ki rekoso banget. Awet dilebokke kuburan nganti seprene awan bengi aku ora leren-leren disiksa karo malaikat. Yang nitanglet. Lah sampean ki jaman uripe ayo ngibadahe petul. Wong nyatane salat ya ora tau godhang le jamaah. Salat sunat qobliyah ba'diyah ora tau godhang, tahajud duha ora tau godhang, ndres Quran seminggu katam, karo tangga seneng tulung. Kok iso? Iya pancen nek wong umum ngarani pancen ngono. Ning sampean tak wae weruh. Amal bagusku sing tak lakoni kae kabeh ora ana sing ditampa karo Allah. Mergane napa? Mergane aku nang donya nglakoni medhot sedulur. Dadi wong medhot sedulur ku arek ngamal kaya ngapa ora ditampa karo Allah. Mula njur aku saiki iki nang alam kubure disiksa karo Allah mergo amal bagusku ora ana sing ditampa karo Allah. Lah niki malah sing njur kandha sing titipi niki dene dhuwitmu sing dititipke aku ijeh tak deleh nang isor kasur sing cok tak turu aku kono kowe mara nang omah omongo karo bojoku kon njikuki. Niku wong mati isih ngerti karo wong urip jajal. Ngono kok jarene kok ngirim wong tuane kok ora gelem mati kok dikirim ora tekan andasmu jeblok kok. Dadi wong mati niku karo sing urip-urip tetep ngerti lho Kang. Apa meneh kok nang alam kubure diparingi kenikmatane Allah. Wong nang alam kubure disiksa karo Allah wae karo kahanane wong urip ngerti kok. Mula kula panjenengan menika nggih ngoten. Dadi aja lali karo bapak mbok sing wis seda, dulur-dulur sing wis seda ni khususe nek pandak malam jemuahke do dielingi. Kanjeng Nabi le dawuh, irhamu mautakum. Kowe kabeh padha melasana karo dulur-dulurmu kabeh sing wis padha mati. Niki Kanjeng Nabi dawuh. Acarane melasi wong mati pripun? Kanjeng Nabi dawuh bisa sedekah. Nganggo ngetoke sedekah. Nek mboten kuwasa, pabi ayatin minal Quran, wacake Quran. Nek mboten kuwasa, pabi kalimatin thayyibah ditahlilke. Mulai jar kula nyadran niku nek ora melu pancen wong gendeng niki. Nyadran niku lak komplit to ya. Tahlil, sedekah, nggih napa mboten? Dadi wong kok ora seneng karo nyadran, ora gelem melu nyadran, iki potongan arek kere nang akhirat iki. Ora ngandel terus ke lek ora melu nyadran, so nek nang kono ora kere sampean bali meleh ke aku. Ya, niki anjuranipun para ulama-ulama sepuh, tindakanipun para ulama-ulama sepuh. Saking menika mila monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya
Sasampunipun kita rampung nindakake poso wulan Ramadan, sampun dipun pungkasi kanthi zakat fitrah, njur wis do nindakake salat Id, lebar salat Id do nindakake silaturahim, kita nuwun dhateng Allah muga-muga daya kula wau dadosa amal kesaenan ingkang katampi nang ngersane Gusti Allah, ingkang benjang muga-muga dadi sangune kula panjenengan nek ditimbali ngadep sowan nang kersane Gusti Allah. Lan kula titip Pak Bu, gek wulan poso kae nek maghrib isya subuh do jamaah pura. Jamaah ya Kang. Subuh kae masjid kene iki tak delok saka nggon aku kebak kok. Subuh musala-musala iki ya kebak nek wulan Ramadan nang subuh. Ning mandang winginane bodho tanggal 2. Tak intip senggen kula masjid-masjid iki sing salat jamaah ming imam si karo makmume siji. Ana sing ming 2. Termasuk nggon aku ya ngono ki Kang. Amula sakniki monggo lek badan wis oleh tengah sasi punjul sakniki monggo. Salat jamaah do dibaleni meneh, aja do ditinggal. Aja cok seneng salat dhewean nang masjid nang musala monggo salat fardhu 5 wektu ditindakake kanthi berjamaah ya lanang ya wedok insyaallah wong ki angger salate ditindakake kanthi berjamaah iki mengko kabeh amal ibadahe arep ditampa nang ngersane Allah. Allahumma iki termasuk tahun enggal Islam. Lah wonten ing kesempatan menika lah perlu kita ngaturaken dawuhe Kanjeng Nabi. Ingkang antawisipun Kanjeng Nabi ngendikaaken setunggal. Man soma yauma asyura minal muharram atahu Allahu ta'ala thawaba asrata alafi malakin wa asrata alafi ajin wa umratin wa asrata alafi syahidin. Sing cara Jawane sapa wonge tanggal 10 sasi Sura kok gelem nglakoni poso sok Selasa yu. Tanggal 10 itu sok Selasa. Pendake sakniki. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge kok gelem nglakoni poso tanggal 10 sasi Sura iki karo Gusti Allah nomor 1 diparingi ganjaran kaya ganjarane 10.000 malaikat. Sing nomor 2 diparingi ganjaran kaya ganjarane 10 wong ibadah haji lan 10.000 wong ibadah haji lan umroh. Sing nomor 3 diparingi ganjaran padha karo ganjarane 10.000 wong mati syahid. Kira-kira kepengin ora ya? Mongko haji ping 10.000 haji sampean sepisan wae urung to. Dereng to? Ah mulane sing urung-urung haji iki sok sura do poso. Nek ndelok ngandikane Kanjeng Nabi ngene iki. Poso tanggal 10 Sura iki diparingi ganjaran sing nomor 1 kaya ganjarane 10.000 malaikat. Sing nomor 2 kaya ganjarane 10.000 wong nindakake ibadah haji lan umroh. Kasarane sampean poso tanggal 10 Sura kuwi padha karo sampean munggah kaji lan umroh ping 10.000. Jajal apa ora? Masyaallah. Niki dawuhe Kanjeng Nabi lho, Kang. Sing nomor 3 diparingi ganjaran padha karo ganjarane 10.000 wong mati syahid. Mongko wong mati syahid ki angger mati ora ana sing dilebokke neraka mboten wonten. Wong mati syahid kuwi nang akhirat kabeh dipapake nang swargane Gusti Allah. Mulane muga-muga awake dhewe kabeh do diparingi bagas waras ya. Amin. Urip tekan Selasa. Amin. Diparingi iso kuat nglakoni poso.
Ning nggih niku yu Pak, nek poso Suro tanggal 10 Suro niki aja ming sedina. Dadi nek ora Senin ya karo Selasa, nek ora Senin karo Selasa ya Selasa karo Rebo. Sebab nek poso ku ming jujuk tanggal 10 Suro tok ngendikane Kanjeng Nabi kuwi padha karo pasane wong Yahudi dadi malah makruh. Wis lesu ora oleh ganjaran. Paham mboten? Dadi nek poso saat tanggal 10 Suro kuwi kudu digandengi karo tanggal 9 utawa tanggal 9 karo apa? Tanggal 10 karo tanggal 11. Dadi 2 dina. Paham niki, Pak? Ya wis muga-muga nek wis do paham, Gusti Allah maringi pitulung. Sok Selasa do poso. Iki yo ngaji ora prei. Tak titeni angger sok Selasa do poso mesti ngaji akeh sing ngantuk. Angger do mulai iki berarti ora poso ngono ae tak titeni ya. Niki setunggalipun kawuningan ingkang kula panjenengan diparingi kesempatan kanugrahan karo Allah menangi tanggal 10 Suro niki. Iki kok upama sampean ora ngaji ora tak kandhani kok iki. Upama aku ora ngaji aku ora ngandhake. Untung gak Selasa lek ora ngaji ya. Saiki ngaji dadi iso ngomongke. Lah niki setunggal. Dieling-eling ya Bu. Selasa do napa? Pirang dina? Senin karo utawa Selasa karo dieling-eling. Wah, masyaallah. Kanjeng Nabi lek dawuh kok diparingi ganjaran kaya ganjarane 10.000 malaikat. Masyaallah. Diparingi ganjaran neh padha karo ganjarane 10.000 wong sing nindakake ibadah haji lan wong kaji sepisan wae ragate pirang-pirang. Nggih napa mboten? Ana sing plus-plus kuwi 320.000 juta e. Nggih napa mboten? Ana sing biasa ya 48 juta, mengko lek ngenteni 32 tahun nggih. Ha niki. Mula nek sesuk Selasa iki ora do nglakoni poso tak pikir-pikir wah jan kapitunan. Nek ndelok umure kados kula iki mbah menangi sok sura ngarep meneh mbah ora. Nek sampeyan kaya-kaya malah disiki nimbang. Ya. Niki. Dan nyuwun karo Gusti Allah ya. Iki setunggal. Nomor kalihipun Kanjeng Nabi dawuh waman masa ayadahu ala ra'si yatimin yauma asyura'a rafa'allahu ta'ala lahu bi kulli sa'ratin darajatan min kulli fi rafa'allahu lahu bi kulli sa'ratin darajatan. Sok tanggal 10 Suro dina Selasa kuwi sampean kok gelem ngemek-emek sirahe bocah yatim dilus-lus dingendikani tak dongak-dongake nang muga-muga kowe paringi slamet kowe kok ijeh semono kok wis ditinggal mati bapakmu muga-muga kowe dadi bocah sing mulya ngono ditiwake dilus-lus. Nengko nek dilus-lus njur sampean sak derajat sak pangkat sedekah. Ora sah hokeh-hokeh 2 juta. Ngono ya. Lah sak kuasane wong sedekah kok ya. Wah, sing jengkelke meneh kuwi lek ngelus-elus seru nganti rambuté do potol. Lek ngenehi dhuwit ming 5.000. Ah, jan edan nek wong ngono kuwi kowe wah. Wong Kanjeng Nabi dawuh iki mengkon ngelus-elus kok ora kon nguyek. Dino he, niku apa ganjarane Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge nang tanggal 10 Suro kok gelem ngelus-elus sirahe bocah yatim njur diparingi sedekah sak derajat sak pangkat sing ati ikhlas. Iki Allah arep njunjung derajate wong iki mau sing ngelus-elus miturut wilangan rambute sirah
bocah yatim sing dilus-lus. Kira-kira wis tau ngitung yu. Rambut sirah ki ndak ana 100. Wonten apa mboten? Jajal kok saglegake ngitung, Kang. Rambut sampean ki dicukur kabeh njur diitung ngono ana pira. Niku kok kula sampean Selasa tanggal 10 Suro gelem ngelus-lus sirahe bocah yatim njur disedekah sak derajat pangkat. Iki sampean karo Allah arep diangkat derajate menurut wilangan rambut sirahe bocah yatim. Mula njur cok ana muni nganake santunan yatim piatu ngono ya Pak ya. Iku ya santunan ngono kuwi sing luwih sampurna iki karo bocah sing disantuni iki njur kula sampean iso ngelus-lus sirahe. Lah nek sing bocah 5 ya dilus-lus kabeh malah luwih akeh derajate kok. Nggih napa mboten? Lek ngeluske ora duyek ngono ora ya mentek di ngono kuwi. Lah ngelus kok duyek masih rambutnya do potol. Kaya kuwi jenenge neksa nek ngono kuwi. Nggih mboten? Iki ingkang nomor kalih gaweane sok tanggal 10 Suro kuwi sok Selasa. Dal saiki sik miling-miling tanggane sing yatim sapa. Lah kuwi sampean kudu ngerti lho, Kang. Sing jenenge cah yatim kuwi sing sapa? Iki kudu ngerti. Sing jenenge bocah yatim kuwi bocah lanang, nek cah lanang lho niku. Durung umur 15 tahun ning ditinggal mati bapakne. Paham lho, Den? Ditinggal napa? Mati. Nek cah wedok durung umur 9 tahun ditinggal mati bapakne. Diku nek cah wedok niku nek umur 9 tahun punjul, umur 10 tahun iki wis ora yatim nek cah wedok. Lah nek cah lanang umur 15 tahun akhir entek 15 tahun iki wis ilang yatime. Jadi umur 16 tahun iki wis ora yatim nek cah lanang. Nek cah wedok umur 10 tahun iki wis ora yatim. Kuwi ning ditinggal mati bapakne. Sampeyan aja salah surup. Cah yatim kuwi bocah sing ngono bapakne. Ha wong sing bocah sing ora ono bapakne ono pirang-pirang ya iki. Bapakne lampor. Ya ora. Ah iku ora ngono, dadi sing jadi cah yatim bocah sing ditinggal mati bapakne ora kok sing ora ono bapakne. Paham napa mboten? Kira-kira ana apa ora? Bocah sing ora ono bapakne. Tak ono, nek aja ngomongke ya. Dadi sing jenenge bocah yatim niku bocah sing ditinggal mati bapakne. Nek wedok durung umur 9, nek lanang durung umur 15 iki namipun yatim. Aiku disedekoi, wah masyaallah ganjarane agung banget niku menurut dawuhe Kanjeng Nabi. Wis loro dieling-eling nggih. Selasa kuwi gaweane loro iki to. Sing nomor 1 apa? Poso. Nek poso Senin karo Selasa atau Selasa karo Rebo. Nomor 2 ngemek-mek sirahe bocah njur diparingi sedekah sak derajat sak pangkate. Sing nomor 3 Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge aweh bukuan maring wong sing poso tanggal 10 Suro kuwi wong mau karo Gusti Allah diparingi ganjaran padha karo ngowahi pangan kabeh umate Kanjeng Nabi sak ngalam donya. Ganjaran itu padha karo sedekah umat Islam sak ngalam donya. Kira-kira upama wong siji disedekahi sak piring ngono ana pirang-piring ya. Pripun? Nggih.
Nek sing disedekah sing ora poso. Ayo nek sampean ono teko dinyono senajan ora poso, kae poso teko ngono wae. Ya. Paham mboten? Nek wong sak omah niku iso Bu, Pak. Wong sak omah do poso ya. Iki sing bapak lek ngenehi duit belanjan karo bojone, sampean niat ingsun tak ngenehi duit blonjo karo wong sing poso sura. Nek bodhe nyombokmu iki nang ati niat iki tak sedekah karo wong sing poso sura. Engko sing wedok-wedok lek masak nek wis mateng ditata nang meja, sampean niat ingsun ngewahi bukuan karo wong sing poso tanggal 10 sura senajan bojomu. Lho. Paham nang mboten? Iku wis dadi kang ngono kuwi. Wong sedekah karo bojo karo anake kena, sedekah niku kena. Nek sing ora kena ki zakat wehke anak ora kena. Anak zakat wehke bapak ora kena. Nek sedekah angsal. Bapak sedekah karo anak niku angsal. Bojo lanang sedekah karo bojo wedok ya oleh. Wong wedok atur-atur karo sing lanang niat sedekah dadi yu. Ning cok ora niat. Malah bapak-bapak nek dijaluki duit karo bojone malah lek ngulungke karo rada seru. Duit. Aku ora dadi sedekah karo rada nesu. Ngene kan. Mula monggo engko tanggal 10 sura muga-muga do iso ngenehi bukuan karo wong sing padha poso tanggal 10 sura. Ganjarane agung banget. Kanjeng Nabi dawuh diparingi ganjaran padha karo mbukoi margi umate Kanjeng Nabi sak ngalam dunya. Masyaallah. Mongko umate Kanjeng Nabi sak ngalam dunya ku ya akeh Kang. Ajal wong Indonesia iki wae saiki wis ana pirang juta. Wis kurang luwih ana 250 juta ya wong Indonesia niku. Nggih napa mboten? Malaysia akeh olehan. Singapura akeh. Amerika akeh, sing paling akeh niku wong India. India niku pun mencapai triliun penduduke niku. Nggih mboten? Lah mula wong India niku pun mencapai miliar penduduke niku. Penduduk India niku pun mencapai miliar, 1 miliar langkung sak negara niku. Indonesia ya paling akeh tekan 300 juta. Lah niku kok kula sampean sesuk Selasa kuwi kok do gelem sedekah. Lek ngenehke sedekah kuwi sak lebar asar aja wong ngenehi sego kok megono kok awan-awan bali saka sawah. Engko lek poso ora sida. Ya, dadi lek ngenehke sedekah kuwi lebar asar ngono lho yu. Syukur diwehke tanggane sampean ngerti tanggane poso njur icil-kicil kan kono nya iki nak nek anu Dek nek arek gawe bukuanku sore no ya teko sing etel kae nek paham mboten dadi aja bengak-bengok ning teko nginclik gak apa Dek iki gak nganu gak ngliwat arek ge buka nya iki aku titip engko ge buka sampean sak keluarga apik banget wong wis senenge pol niku nggih mboten. Ora semang bengak-bengok. Kowe jangan apa yu. Jangan lobes. Wis aja kuwatir engko tak teri pameran. Ora semang takon masakan. Teko awake dhewe iki teko rono ngaturke apa sing ana sing digawa niku. Nggih. Dadi jebulane ya pancen mapake sedekah ki ya ora gampang. Nek semang dadak werna-werna niku malah engko angel lek ditampa sedekahe. Ati iki sing lega. Dadi ngulungke sing ati plong ora ana krunek-krunek apa-apa. Lebare ya teko ora mang deling-eling teko lali ngoten mawon. Niki insyaallah mangke ganjarane agung sanget. Allahumma amin. Iki ora oke-oke aku lek ngaji kok ya ndak oke-oke ndak do lali kok. Teko iki tak wehi Rai ilmu telu iki wae nek dilakoni lek ayo sing untung sampean kabeh. Nggih napa mboten?
Selasa iki sing nomor 1 apa yu? Poso. Wah, poso suro ganjarane padha karo ganjaran 10.000 malaikat, padha karo ganjarane 10.000 nindakake ibadah ajilan umrah, padha karo ganjarane 10.000 wong mati. Alhamdulillah. Yen sing nomor 2 ne kon ngelus-elus sirahe bocah disedakoi sak derajat sak pangkat. Kuwi engko diparingi ganjaran karo Allah, diangkat derajate menurut wilangan rambut sirahe bocah yatim sing dilus-lus niki. Paham niki? Iku sing perlu dikepun gatekaken. Sing nomor 3, sapa wonge kok gelem aweh bukoan maring wong sing poso tanggal 10 Suro, Kanjeng Nabi le dawuh wong iki mau bakal di apa jenenge di padha karo sedekah karo umate Kanjeng Nabi Muhammad sak ngalam. Dadi ngenehi bukuan karo umate Kanjeng Nabi Muhammad sak ngalam donya. Niki 3 perkara niki wae sing jadi eling-eling ya Bu. Kelingan to? Sing nomor 1 apa? Nomor 2 ngelus-elus sirahe bocah yatim jadi sedekoi. Nomor 3 ngenehi bukuan karo wong sing padha poso. Ya semuanya sedekah sadurunge maghrib kuwi teko tanggane ora poso bareng teko dinyono poso ngono. Ya, ala ya apik to. Wong ora poso ning dinyono poso sampean tetep oleh ganjaran kok wong nyono apik. Ha nek wong sing poso malah dinyono karo sampean ora poso, anake potongan ora poso sampean leh dosa lho iki. Paham mboten? Dadi nek nyono apik iki tetep oleh kan. Niki 3 perkara niki monggo muga-muga sok Selasa do iso nindakake. Dia diparingi urip iso nindakake lan tindakan nika muga-muga ditampa karo Gusti Allah. Sok karo Allah kula sampeyan kabeh diwales nang akhirat. Allahumma pun niki mawon lah kula ngaji. Kula niki wau jane ustaz ora mangkat. Nuwun sewu. Kula niku mboten gering. Mboten lara. Ming critane ngeten. Gek Selasa nek ora ngaji tak critake tak sampean do curiga kalih kula. Kula niki tengah wulan kepungkur, sewulan kepungkur. Niki kula niku lak direh-reh kalih anak niku. Mergo kula niku bola-bali krasa lara wetenge. Terus anak-anak niku nek kula ngono ya wis teko tak rasake karo tak tambani sak inter-intere wong wis tuwa bareng-bareng gelek mati. Kula lak ngoten. Kula ngoten niku anak-anak do ora trima. Terus kula niku pertama digawa nang RSU. Dilalah dokter ingkang mriksa kula niku kancane anak kula. Saangkatan wonten ing Unisulam nika. Apun pisan. Terus kan mriko malih ping pindhone. Ping pindhone kuwi dilebokke terowongan, disken. Bar rampung disken terus ping 3 kan mriko malih diomongi hasil scan niku. Pandang tekan niku kula dadepi doktere terus sanjang-sanjang Pak dokter iki cara kesingkatane Pak Kiai niki hasil skenipun penyakit panjenengan menika. Krana penyakit niki ana hubungane karo bekas operasi gek taun ingkang kepungkur niki saking rumah sakit niki mboten saged menangani secara tuntas. Mula lajeng niki kula damelaken surat rujukan panjenengan kedah priksan dhateng Sarjito. Terus kula gek dina Senin karo anak-anak gawa nang Sarjito. Ya manut lah mulai timbangane dadi nengke karo anak. Tekan Sarjito dina Senin kontrol, sak sampunipun kontrol rampung karo dokter domongi benjang-enjang tindak mriki malih Pak Kiai.
kontrol malih. Terus dina Selasa isuknya kula mangkat mulane ora iso ngaji wong lek bali nganti sore. Niku terus keputusane nek kula niki kon kudu mangan obat diwai pil niku jumlahe tak itu ana 75. Sak menten-menten niku ana 75. Niku kon mangan saben sedina 5. Niku kanggo setengah sasi. Engko nek wis entek niki terus 3 dina kula kan mriko malih kon ketemu dokter niku. Dadi sok tanggal 22 niku kula mriko malih nang Sarjito. Ning mbok jawure mbok ora sok tanggal 22. Ya nek jawure biyen ono malih. Ya aku mung manut karo anak-anak wis tak turuti lah aku timbangane engko do dimoi karo anak-anak dadi dianggep wong tuwa angel ngene nggih. Lah niki kula sampean dongaaken muga-muga le tetamba diparingi hasil.